Buono ini kan. Buono. Pengantinnya putih. Tuh dia. Lah. Ikut di belakang aja, belakangnya. Kunjuk sagung para tamu mulya junduk kalian kuncaraning praja treng Pancasila kasuwun jumeneng sawetawis kinarya suka mangebyagya dawuhipun putra temanten Sajid monggo nun. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah
Perangkatan tinggi kawastara rembala ibu katuran kapitan aku gaham wonten sekarang kiripun sipun angin pinangan kekalih simpun kone gaham wonten sekarang kiripun wonten sisi kanan Rama dalah ibu kagungan dalem dalah wonten sisi kiri Rama dalah ibu kadang gesang kalian wedding organizer Aryo Reno Tim ageng panunugi dumateng Mas Benanganten Afiamua dekorasi Zap Decoration Entertainment Harmoni Kostik dokumentasi aksara nyata catering canggih keluarga seserahan belum seserahan
Margen haturaken sungkem dhumatengipun Rama Glebu arsa kalasangan. Kedingipun kantos Ibu Pertiwi katon dhumateng Kamar Jero Pita Swara kasemetaken. Ada masukan dari luar. Kamu anaknya keluarga pulau mantunya puluhan. Tidak pernah. Sedherenge panjenengan kasukan dhumatengipun Rama Glebu kastos Pramila Putri menakar tresnanipun dhumateng garwa kinasih. Duh, Kang Mas Rendi Sultan Hadi Hanloro. Yaduk Cahayu Rizka Nurainina Wijaya. Tabetan kaplo dhumateng panjenengan Kakang Mas menakar tresna tulus asih mligi kunjuk panjenenganipun. Yaudah, aduh lagi gandengan. Ayo lagi gandengan. Ambil sama sebenarnya agung. Mulai tak cahayuan itu berkaipun Gusti Kang Maha Agung. Hari ini pun Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala yaudah. Yaudah Kang Mas berikut ngabila pangajapan dongak panjenengan. Kalasanen iki ngatur si penangan penangan sugeng dhumateng Rama Glebu. Kaparwakan Rama Glebu kakuat dalem Bobo Heri Wahono Glebu Sri Sujarani. Hangles teges ujem jroning balong sungsung. Lorek saking gampar palenggahan risangan ojo pinanganten sangikut hadadap Hanuraga sumuk kempring sandap pepadani risang Rama risang ibu kadya linolasan kang otot babayu satam lumpruk tanpa daya siap ojo pinanganten sangimpit. Hananging bawane wiwit timur agung kinunggung winelep ing pepuyaning kautaman. Marang langsung kawaning penggalih sing samudana malah kepara mesem mujiwan amma pangacih. Dawa sang Rama Glebu nampi pindha jajaning jimat paripih kacacan kudu ngreka pineten pranaja sumusup ing sanubari. Paripurna keterangan kesempatan dhumateng Rama Glebu kawan dalam si permengan keterangan kesempatan dhumateng Rama Glebu kadang besan. Kawas Rama Glebu nanti saka pira? Hang rangkul wayanira.
miwir-miwir pujene mau telah mubah telah pustika dua tugu waja. Ibu saka pojok ngono aja matang panjenengan kakare ngomong kala ibu. Iya bercah bagus kelawan cahaya kang tak tresnani. Biyen kalau zamane semono ya ben jaman cilik amu selalu ngarasa kudang. Uga besok dewasamu sekabehane karapamu. Gegayamu tasah pinabrasane Gusti Kang Maha Welas Gusti Kang Maha Asih. Kasanipun Rama Daya Putring Selaku Kalon Cahayu Delacah Bagus sing dadi panganti mulya nggih ambyur wonten samudra Brahanatum punika kadharoda panggilingan kadang nangis saya kadang mandhuwur tansah ayu lan berkahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Delacah Bagus Kalon Cahayu. Pertama berapa sebentar dari pertama kali itu maju berapa yang lebih bahagia kata ujung. Semoga sanen ada lagi bocoro kata bocor hati pakai tempatan Romo telah ibu. Engkau sadar aku merapi pun menang yang kenalnya Romo telah ibu kakuan dalam yang hadapi jempol kaca bocor sebenarnya penengenteng. Penang-penang dajo rosol terus tadi pun di mata Romo telah ibu begitu sebenarnya telah ibu. Ini kembali pun jembatan Gusti kamu ini telah ikut kesakit mutan jembatan yang biasa pakai kami berkah kalau amin. Sebuah sangat kabel hadirat tersebut tidak dan menurut bojo Tropino kalah sana tidak ngomong
Pramila dadi rasa tresna karo tepatangan iki. Semanten ugi sawangasulipun ada iki. Mas Sultan dumateng Mas Rizka. Dene Mas Rizka dumateng karo generasi Mas Sultan nggih. Terus katampit jalanipun kiwer dumanti kata ucap basmalah bismillahirrahmanirrahim Mas Sultan mesem cici aturaken didaranipun dumateng Karangga ngoten nggih. Alasannya secara tanpa sajeng ibu laju kiwer dumanti. Saling berikan suapan di antara keduanya diaturkan pada mempelai setelah mengaturkan dedaran dumateng Karawa Generasi Monggo. Katrojaanipun ada yang kapresan terpal tabekan wolo uji perintah pemuda dari was pindah ke nanti masih lama kebenaran kita tak beri kasih soleh. Dibersihkan sawat habis katon marga jangan ibu juru sepoko upacara ngajengaken majelis doa dene keprang putra bekten satu segeramu Jumatan Jaya Prarawo kita kami jenengan tansah kawula support bagi sedaya keluarga kakuatan mugia pedang berkah para mahli rumah tangga dari bentuk segala peterangan Jumatan Daya Amin Allah amin. Kelajengaken majelis doa kateripun Setu Wadil Mangkino Bapak Dr. Kiai Haji Nur Sujak Sasono telah sasono kalau sebenarnya semoga. Fadaratum fiha Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan sebuah permohonan semoga pernikahan yang dilaksanakan oleh putranipun Mas Hari kalian memiliki mendapatkan ridho dan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mempelai berdua nanti ke depan bisa mendapatkan sebuah kehidupan ingkang bahagia sejahtera lahir dan batin, tercapai apa yang dicita-citakannya, menjadi pengikut baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang selamat di dunia dan selamat di akhirat. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salim mardullahu tabarakana sadra sudillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma barik ala arsyik birahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu laka wa baraka alaika
وجمع بينكما في خير برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, kena bulan pun kata jumatan kita sami, kata kajakan parkir hajimipun foto kalian keluarga Sri Penantik Den. Kata jumatan sedaya kemawon sange keluarga kadang pisan, keluarga sing corona di tanpa terkecuali mangke foto kalian penangaten atau nggih. Tanpa harus disebutkan satu persatu penjagaannya pun kasebut gilir gumatis juga bos dengan langsung jubeneng bisa mengambil antrian foto bersama ya monggo silakan. Saya keluarga desa Rumien semuanya sangat jubeneng bisa antri untuk menghabiskan waktu atau meringkas waktu. Jadi sesi foto kita aturkan ketika mempelai di sesi untuk jemuk penanganten. Bapak katuran kasih makan ibu saking desa kasuwun sedaya kemawon langsung jubeneng bisa ambil antrian menuju ke depan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para rawuh kakung Sumamono putri ingkang dahat kinurmatan, langkung-langkung kadang pisan panjenenganipun Bapak Hari Wahono dalah Ibu Sri Sudarmi, wabil khusus dumateng temanten Serimbit Mas Sultan dalah Mbak Rizka ingkang bagya mulya. Sebisa sumangga kawula dherekaken nunjukaken rasa syukur dumateng Gusti Purbaningrat Pangeran ingkang hakarya jagat ingkang sampun paring kathah saged kenikmatan dumateng kula panjenengan sami. Pramila saking punika minangka rasa syukur sumangga kita sesarengan ngikraraken waosan syukur bilisan kanthi ucapan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih selawat win salam mugi tansah kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring panuntun lan pitedah. So beto kula panjenengan sami dumateng margine kautaman lan ingkang mawantu-wantu tansah kita jeng-jeng syafaat pitulunganipun benjang ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Ing salajengipun minangkani sesulih saking Ibu Sri Murtini Bapak Wihantoro kapure matur dumateng kadang pisan ingkang sepisan ngaturaken salam taklim mugi panjenengan sekeluarga tansah pinarungan rahayu wilujeng nir ing sambi kala sumrambah dumateng para rawuh sadaya. Ingkang kaping kalih ngaturaken gunging panuwun tanpa pepindhan dene anggon kawula sowan sampun dipun tampi kanthi sak sae-saenipun. Wondene wigatine kados kawula kasuwun masrahaken temanten kakung inggih menika Mas Randy Sultan Hadi Hantoro SH dumateng panjenengan sekeluarga.
Pramila saking punika kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah kawula pasrahaken anak kula dumateng panjenengan sekeluarga kanthi pangulun lan pangajap panjenengan kersa hanampi pasrah kula kanthi suka renaning penggalih Gumbira Marwata Suta. Mugi-mugi temanten kekalih ing tembe sageta bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lan wonten panyuwunan saking Bapak Dwi Hantara dalah Ibu Sri Murtini Bijing Minggu tanggal 7 Desember tabuh sanga enjing temanten kekalih kasuwun dipun suwanaken dhateng dalemipun Bapak Dwi Hantara Ibu Sri Murtini wonten Desa Kertorejo Kecamatan Kuntoro. Ing salajengipun anggo bilih adicara sampun paripurna kawula sakanca keparipun pamit boten langkung aku cukup apa iki saking panjenengan lampah kula salah satunggal tansah pelayanan ing panjenengan saged harapan selamat atas dalipun sowan-sowan lan sampun terkula mugi rahayu kita tersadilani ing usana ya sunten kula tetap santen atur kula ilang sempat manune dono wonten lepat nuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suraji dalam rancangan perubahan atur kepentingan itu Bapak Suraji Sasono Allah Subhanahu. Cepet aku ya. Atur menanti adalah oleh rancangan perubahan kepada Bapak Suraji Sasono.
Sugeng rawuh kang kalawat panjenengan sedaya. Mugi kang sakecak raden kula endahan